Mas Reza Widodo. Om Seger Bagi wis tau nanggap apa urung? Ya sudah nimbali Gino. Oh, Mbak Gayanya belum. Ora tuwean. Monggo dibawa ni. Oh, iki bawa. Nggih. Aku nek mikir ngene iki dadi semangat ngono lho. Temong. Paksi. Nah, ngono iki lho nyata jari kowe. Halah. Terus piye kok? Nina. Sri Hunengmu. Eh, kok Sri MC dangdut to. Aku witelining. Enggak tak pakai. Bro, lah mau wis kuwi kok pembukaane. Kowe wae to nya, sing apike kowe kan sidene Anom Surata. Oh. Nadyan wujud temong peksi. Artinya apa Pak Nong? Artinya apa? Senadyan manuke broto cilik ngono jarene. Broto siapa? Eh ora karo aku. Bapak Tresno, Mbak Gia menika salah setunggale pesindhenipun Ki Anom Surata. Nggih. Kula riyin. Wasuweng kan kula lana. Umi Asih. Ya. Umi Asih. Oleh-oleh dari bunda sudah yeah. Siap dikirim dari bundanya Dedek Damar. Yeah. Golek isi podang kuning. Gue Bu Wiwin anu lali turune bunda Damar. Bu Win, cepat sehat ya Bu Win ya. Ya asam lambungnya. Lho lagi poso mangan tape. Enyah ge, mosok kowe ngandani Bu Win kon ngombe baygon to nya. Kok baygon? Wis rame ni. Ibu bunga ing atiku. Nyanding piso dadi. Oke, jarine Mbah Broto. Mbah Broto. Dedek Gino, iku sanu Mbak Gia teradan pun sepuh kok suarane kok jek jos jare. Semakin sepuh semakin enak Bapak. Semakin pulen Bapak. Anu jarine Mbah Broto lho, Dedek Gino suarane Mbah Gia kok yo. Eyang Gia. Ora popo, malah sawape apik kok. Monggo. Esa awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang bebang obeng miber anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi I'm
aku dadi jodone. Ora peka atiku kekimangian yen si podo nyake. Nggih,